Indramayu. Oleh karena itu, kepada yang terhormat Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidul ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Ibu Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kang alhamdulillah masyarakat Gunung Sari ngulu rajabane. Alhamdulillah tanggal 1 Rajab wis Rajaban. Yakin ki tanggal 1 Rajab dina Sabtu. Ya ana sing nanggalaken Rajab dina Jumat ya ana. Iya ya, kenapa aja Kang? Ya karena sebuah keniscayaan. Keilmuan itu ada sebuah perbedaan. Cuma ketika wong wis biasa ngitung ya ora aneh. Ana sing nanggalaken tanggal 1 dina Jumat, ana sing dina Sabtu, ana maning sing dina Minggu. Sampai kapanpun hitungan kuwenku tetep 3. Karena memang rumus ngitunge ku ana sing ngawiti sing dina Senin, ana sing ngawiti ngitunge sing dina Selasa, ana sing ngawiti ngitunge sing dina Rebo. Sapa sing dina Rebo iku umume wong Cirebon ngitung tahunku sing dina Rebo. Maka taune wong Cirebon diarani tahun aboge karena tahun alif nanggalakene sing Rebo wage. Maka ning umume arane hitungan asapon karena tahun alif nanggalakene sing dina Selasa pon. Sing bener endi je Kang, wis aja kandhan sing bener endi, sampeyan arep melu mendi. Konon bakal wong cerdas mah. Ya kan, dadine kadang-kadang kula lan panjenengan sami dadine ruwet. Kenapa? Karena bingung karepe dhewek. Jare kiai kiyen mekenen, jare kiai kiyen mekenen. Kitane ku jek keder ya aja keder-keder, sampeyan cocoke karo kiai endi. Nah, cocok karo kiai Gunung Sari ya wis kari kintili. Aja melu kiai sing kana dang wuruki beli, iya kan? Iya, muruki beli, ndidik beli, bimbing beli. Sampeyan sing wuruki kiai Gunung Sari, iya kan, sing bimbing kiai Gunung. Nah wis melune ning kiai Gunung. Nah ya jatuh aduh. Ya tapi jakang jare kiai kana mekenen, ya kiai kene juga ana dalile kin mekenen. Kian. Makenen dadi wis kula lan panjenengan sami dengan banyaknya perbedaan iku duduk kanggo ditabrak-tabrakaken, sampeyan milih mendi. Konon onene puasa je ana sing Selasa, ana sing Rebo, kitane keder ning kono ne pengene melu mendi. Kadang-kadang gara-gara keder, Selasa beli, Rebo beli, dadine beli puasa pisan kok. Iya, jadi perbedaan itu ada sebuah keniscayaan aja maning bab bidang agama yang hitungan bae beda-beda, cara ngitungnya ya beda, kita ya beda. Bahkan pelajarannya wong Arab ilmu hitungannya arane ilmu falak, ya kan? Bahkan ning Jawa hitungannya ya ilmu kejawen ya. Bahkan wong Jawa meluwi simpel ngitungnya, ora kudu metahunan belajar, sedina be bakat titen mah ketemu. Napa ya kader rumuse mung loro, taune 8, wulane 12, ya kan? 8 tahun dihitunge jimalutu patro nemlu, kono ora? Iya, 12 wulan dihitunge turo luma nem jiropat mato jilo, rumuse ramjiji parluji wal patlu, belajar sakandeka. Ya kon mah orang ngerti, orang belajar ngotot salah. Salah sing di ya karena tanggalnya ku dina kuwen jare sampa. Nggak bisa nih Rajab tanggalnya dina Sabtu je, Kang. Lah ya karena Rajab kan hitungannya loro, tahunnya tahun telu, telu karo loro lima, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Oh, wis aja oh. Dan bakal Ramadan aja, Kang, tanggalnya dina apa? Ya kari ngitung bae turo luma nem jiropat ma, berarti Ramadan lima, lima karo telu sama dengan 8. Ngitungnya sing Selasa, Selasa, Selasa berarti 8, tanggal 1 ne dina Selasa. Beli ngandel deleng tanggalannya serok. Jadi ya kan dia sebenarnya wong Jawa duwe ilmu hitungan, hitungane wong Jawa sedurungane ana tahun Masehi, wong Jawa wis duwe hitungan 900 tahun sedurunge ana tahun Masehi, wong Jawa wis duwe hitungan. Ya, nanti zaman Sri Mahapunggung 50 tahun sebelum Masehi diperbaiki, termasuk zaman Jayabaya. Nanti pada waktu zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo dipersatukan antara hitungan Jawa karo hitungan Hijriyah. Nah makanya kenapa Ramadan beda? Karena sijine nganggo hisab hitungan, sijine nganggo ru'yatul hilal. NU ya beli gelem ngomong tanggal 1. Kenapa? Wulane durung dongol. Singarane tanggal 1 iku bakal wulane wis katon. Kono ora? Iya, Hasan Wahyudin wis teka aja. Tekang di ning kene durung ana. Anu je masih ning kana, ning tersana. Berarti teka durung. Dorong. Nah, wong NU menetapkan tanggal 1 Ramadan yang kondeleng hilal, begitu hilal sekian derajat ditentukan ini tanggal 1 Ramadan. Begitu hilal durung nampak ya kurang dari sekian derajat berarti puasane sukiki. Oh, udah nama makane sing bener endi lah? Sing bener ya sing puasa, sing bener sing puasa, sing ora bener ya sing ora. Udah kenapa sih Jack? Ya kan sing mulai sing dina Selasa puasa sebulan, sing mulai sing dina Rebo puasa sebulan, pada beli. Nah, bisa aja geger-geger rayane pada ya pada, sing beda kan tanggal ya. Rayane mah pada, wong NU rayaan ya takbir ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, wong Muhammadiyah bukan haleluya atau salam alaihim ya sama juga takbir Allahu Akbar. Wong Muhammadiyah sembayang raya rong rokaat, wong NU pada beli ya kader beda dinane be putek-putek temen melune mendi ya lo sakiyenge. Malah wong kene milok milun mindo enak je korban ya ana loro je sekin mah. Iya kan ora ngewingi melu ning Muhammadiyah, sukikine melu ning NU, akhirnya double bagian korbane. Alhamdulillah. Nih saja putek-putek sakane ga. Termasuk ketika ada orang yang menyatakan apa rajaban, apa muludan, itu nggak ada di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi. Iya, itulah yang namanya sudut pandang. Sing arane sudut pandang wong dedeleng aja maning kun waca kitab. Kita pada ning kene bae, ya kita bareng dodok ning kene, mung cara pandangnya, sudut pandangnya itu berbeda, akhirnya akan menemukan kesimpulan yang berbeda. Contoh, ning ngadepane kula lan panjenengan sami ana gelas, ana botol. Benar, benar, oke. Jare sampean gelas ki sebelah kiwe apa sebelah tengen? Yakin? Yakin kan sebelah tengen? Tengen. Ngotot beli? Ngotot, karena itu kebenarannya sebelah tengen. Tapi bakal takon ning kita, punten, Wak, sebelah kiwe. Maksudnya apa aja, Kang? Ini yang namanya sudut pandang. Sampean sing deleng sing kono ngotot sebelah tengen, tapi kita sing sebelah kene sebelah kiwe. Loh, maksudnya ketika ada orang menyatakan mulud dan rajaban itu tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah dan itu adalah perkara bid'ah, karena mereka memandang itu semuanya dari sudut ibadah. Tapi kenapa kita melakukan ini semuanya? Karena kita melihat ini semuanya dari sudut pandang pendidikan. Untuk apa muludan? Untuk apa rajaban? Untuk mendidik masyarakat kula lan panjenengan sami kenal karo Allah dan Rasul. Makanya wajib. Oh, dia terus ya aja tukaran urusan tengen karo kiwe. Iya kan, sampean sing kono ya ngotot, kita ning kene ya ngotot, sing bener ndi? Wallahu a'lam. Mereka menggunakan sudut pandang ibadah, maka mereka menyatakan itu bid'ah. Ya silakan, itu sudut pandang Anda. Sampean ngotot sebelah tangan, ya saya petukarane bae aja. Wah, ya wong edan kaya konon mah lah ya. Iya, jadi ya kan, jadi yang namanya perbedaan itu adalah sebuah keniscayaan. Wong urip ning alam dunya pasti beda-beda, termasuk ketika mempelajari tentang Isra Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada yang menyatakan Kanjeng Nabi mangkat jisman waruhan ngadep karo Gusti Allah, ada yang menyatakan ora ngadep, hanya ruhnya saja yang berangkat. Yang bener mana? Wis aja kanda, sing penting anak Isra Mi'raj pragat. Kenapa? Karena pada waktu zamannya Rasulullah kanda Isra Mi'raj, wong ki beli pada ngandel. Beli pada ngandel. Kenapa wong Gunung Sari ngandel? Karena kita mau wis biasa dengan hal-hal kesaktian. Wong Arab kan beli paham. Hari kita kan kaki buyutnya wong sakti-sakti bengene ku. Duwe ajian bumi segando, asal sekali gajok tekan Jakarta. Iya kan? Kaki buyut kita bengen mah sedakep sinuku tunggal, ngwaca jambi ceplas hilang. Iya kan? Lah iya, sakane anak putune pada pinter ngilang kuwe hebat, nyecep ilmune wong tua bengen. Lo siapa aja kang itu lengan besi ngutang bange akeh. Ya semono iyane ora ya. Wong durung suwe kanda iring-iringan donge anak motor libat nggawa tas dilirik lah aja. Nah, berarti sakti beli bocah kunku. Sakti. Makanya begitu kanda Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi mangkat Masjidil Haram, ya kan? Masjidil Aqsa, nanjak Sidratul Muntaha, mustawa apa najak menglangit pertama, langit dua, Sidratul Muntaha sampai tekang mustawa, ngadep karo Gusti Allah. Wong Gunung Sari beli aneh kun maning kekasih Gusti Allah. Kaki buyut kita bengen bisa hilang tanpa kerana. Iya kan? Bisa mabur tanpa lar, bisa meletik tanpa selentik, bisa hilang sapan jagongan. Kenapa? Karena nalikane menusa wis dikersaning Allah Subhanahu wa taala, apapun bisa. Ya kenapa sekian beli bisa? Ya karena kita nih beli pati belajar. Wong bengen meduwe ajian ngeraga sukma, ragane meneng, sukmane ki bisa metu. Wong Jerman nembe belajar tahun-tahun gini. Ning Jerman nembe Belajar ilmu arane OOBE. Ya, OOBE ku apa? Out of body experience. Out ku metu, of body saking jasade, experience sebagai langkah uji coba. Baka jare wong kene nek ngeraga sukma wis kliwat. Wis kliwat nang ora bisa sih kita nih ora. Jerman lagi nembe tau belajar, kita wis ketinggalan. Nah, baka wong bengen ke wonge dodok sukmane bisa metu. Dadi baka wonge dodok sukmane metu, ya kan? Luru duit arane ngepet, iya ora? Ya iya. Baka ragane meneng sukmane metu gawe lara wong arane santet. Baka ragane meneng sukmane metu gawe bocah wadon demen arane pelet. Iya, jadi aji yang ngeraga sukma iko bisa santet, bisa ngepet, bisa pelet. Nah, makanya wong zaman sekin bisa mengirimkan gambar, bisa itu kan baru software yang dikirim. Wong tua kita pengen hardware yang dikirim. Pak kuning depan tangan diwaca bismillah melesat mancing wetenge wong. Iya kan? Dah iya, masih ana ilmu kuon, masih akeh. Ya, kenapa kita beli bisa? Yang kita nih beli lok belajar boro-boro belajar wiridan, belajar tapa, belajar sembayang ya ora ambu bengi ki kebak wonge ya, tapi tinggal dinane masjid kin ki beli kebak-kebak. Nggih mboten? Wis weruan-weruan apa kader ora kacek kapiran ning desa ndi bae. Nah iya, bakal Allahu Akbar subuh makmum jamaah jamaah ning jero masjid karo jendela masjid ya kaki jendelane sero hitungan. Lah makane ini salah satu kelemahan kula lan panjenengan sami. Orang luar sana mereka bisa maju, bisa berkembang ketika mereka meninggalkan agamanya. Tapi kita tidak bisa maju karena kita sudah meninggalkan agama kula lan panjenengan sami. Kenapa kita tidak bisa maju? Karena kula lan panjenengan sami adoh karo ajaran agama Islam. Makanya kenapa umat Islam ning kene akhirnya dadi bodoh-bodoh? Karena kita nih wis ngopeki ajaran agama Islam, karena kita sudah tidak menganut budaya kehidupan kula lan panjenengan sami. Kita lebih percaya kepada orang ilmunya wong kana-kana ketimbang karo ilmune wong tua dewek. Ya, bahkan ning Gunung Sari ilmune wong tua bengen yang langka esuk-esuk geger sarapan. Bener beli? Iya kan? Nah, segini ilmu sing ngendi esuk-esuk sarapan? Dan kita lebih percaya kepada itu semuanya ketimbang ilmune wong tua. Yang bakal wong tua bengen ku laka sarapan esuk, malah kongkon sedawu kan? Benar? Iya, cekang masih akeh jeneng kene wong sedawu sote kepoko parie burat baret. Bakal tandur dipangani tikus nembe sedawu puasa wiridan mesti ra Gusti Allah didadaki bae. Ini kan Gusti Allah jadi dadak. Iya, tadi ya continue terus-terusan aja pada waktu butuh gage illallah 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 nggak bakal wis sukses ya geletak maning. Nggak saja pendelak-pendelik ngeliat ini wong dikane kader pada baik kun kok. Lah ya iya sing wadone ka. Iya ora ya? Ah iya, lagi durung payu laki moko si tapa brata. Mangani cengkaruk 40 dina 40. Tempo wis kawinan lakine dipecohi bae dikaku. Lihat ya itulah kecenderungan manusia bakal lagi susah lagi blenak bage parak karo Gusti. Tapi begitu wis longgar wis enak ya kelalen karo Gusti. Makane dielingaken kula lan panjenengan sami, junjungan kula lan panjenengan sami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi diberikan hiburan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ulang waca nih tafsir-tafsir hampir semua ulama tuh sepakat nyen Isra Mi'raj itu adalah hiburan untuk Rasulullah. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi dadi nabi ku betul-betul ditekan. Uripe ning Mekah. Iya kan? Laka balane, laka sing ngandel yen Muhammad iku nabi. Aja maning wong sejen, sedulure dhewek laka sing ngandel. Ya, golongannya Abu Jahal, Abu Lahab, Abu So, wis golongannya abu-abuan ki. Ya kan abu kabeh ora kunku. Lah siapa? Dudu wong sejen kunku. Dah baka Abu Jahal siapa? Mamange dhewe. Iya kan, kakangnya Sayyid Abdullah, termasuk Abu Sofyan siapa? Masih mamang. Abu Jahal masih sedulur, tapi laka sing ngandel ning dheweke iku utusane Gusti Allah. Laka sing rewangi kunku sedulur, sedulur sing bapak kunku, ya kan? Bapaknya Kanjeng Nabi Sayyid Abdullah. Abdullah duwe dulur arane Abu Lahab, Abu Tolib, kunku dulur sekandung, ya. Nah iya, tapi begitu Kanjeng Nabi memproklamirkan diri sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala, sedulur sing bapak ora ya ora mbur. Sing rewangi Kanjeng Nabi benjang siapa? Sedulur sing empok. Wong di, wong Madinah. Lu siapa? Lah baka Madinah kan Siti Aminah ki wong Madinah. Yasrib. Nah, itulah sejarah. Nah, karena titenannya apa ya pakai sampian? Sing rewangi sampian ku siapa? Sedulur sing mbok. Sing dulur sing bapak mau orang musuhi babi untung. Sok titenana. Ayo sampian mah ngaca sing ngarane sejarah. Awas ya, sing ngarane sejarah dalam Al-Qur'an sering diucapkan وتلك الأمثال نداولها للناس. Perumpamaan itu nanti akan aku putar ulang, kata Allah. Jadi yang namanya sejarahku ngulang-ngulang. Mung uwonge beda, waktune beda. Sejarah mengkonon-konon niku. Iya. Dan masa itu, sok ini ya Indonesia berkembang. Sedurunge Indonesia ada kerajaan besar namanya Singosari. Sedurunge Singosari ana Tumapel. Siapa Raja Tumapel? Pada waktu itu dipimpin oleh seorang pimpinan yang bernama Tunggul Ametung. Benar? Ya, lagi enak-enak Tunggul Ametung dadi raja, duwe pawongan sakti arane Ken Arok. Ken Arok ki pengen banget dadi raja. Akhirnya mengadakan kudeta terhadap Tunggul Ametung. Akhirnya perang Ken Arok karo Tunggul Ametung. Siapa sing kalah? Tunggul Ametung dipateni ning Ken Arok. Tunggul Ametung gulung. Siapa sing dadi raja? Ken Arok dadi raja setelah berhasil mengalahkan Tunggul Ametung. Wis lagi enak-enak Ken Arok dadi raja, ana pemberontakan. Siapa sing berontak? Anaknya Tunggul Ametung. Perang karo Ken Arok. Ken Arok mati, kalah. Siapa sing dadi raja? Anaknya Tunggul Ametung. Anaknya Tunggul Ametung duduk jadi raja. Berulang ada pemberontakan. Siapa sing berontak? Anaknya Ken Arok, iya kan? Akhirnya anaknya Tunggul Ametung mati, sing jadi raja anaknya Ken Arok. Seperti ini Indonesia, presiden pertama Soekarno, gulung Soekarno, ganti siapa? Soeharto, iya kan? Atas pengkhianatan G30 SPKI akhirnya keluar Super Semar, surat perintah 11 Maret. Soekarno gulung, siapa sing dodok? Soeharto. Tapi begitu lagi enak-enak Soeharto dodok 32 tahun, ada gerakan besar yang namanya reformasi. Akhirnya Soeharto mandek jadi presiden, pindah. Siapa sing dodok? Anaknya Soekarno, Bak Megawati. Benar? Anaknya Soekarno dodok, Megawati Soekarno Putri. Pawongane beli sing dadi menteri siapa? Susilo Bambang Yudhoyono. Pecat dadi menteri, nyalon loroan. Siapa sing menang? Susilo Bambang Yudhoyono. Megawati kalah. Siapa Susilo? Anak buah Soeharto kunku. Cih, iya lah ya, serok bae. Iya kan, anak buah Soeharto tadi presiden dua periode. Akhirnya pemilihan maning kan, siapa sing lawan? Jokowi. Anak buah siapa? Megawati. Wa tilkal amsalu nudawiluha linnas. Ora ilok ngono dika memikire kuyongan. Dia perumpamaan itu akan diputar ulang, cuman zamannya saja yang berbeda beda, orangnya berbeda beda. Makanya Sunan Kalijaga membuat perumpamaan itu dengan sebuah kesenian kang arane wayang. Maksudnya sing arane wayang hakikat dan juga simbol. Hakikatnya ada, simbol bisa ganti. Sing paling ruwet ning wayang arane kacor dorna. Anak-anak mungarane bisa ganti zaman sekinku. Empu sapa sing dadi kacor Gunung Sari, sapa kacor Sukagumiwang, sapa anak kabeh kunku. Nah, makane ketika tanda Isra Mi'raj wong kene wis beli aneh. Kenapa? Karena dalang sing kuasa. Kakak jare Gusti Allah bisa, semua orang juga akan bisa. Ketika Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diberangkatkan oleh Allah, nggak ada yang tidak mungkin. Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa ne Palestina, yang numpak mobil besuwen-wen kunku barang kuon mung sewengi lailan. Makanya asro, asro itu perjalanan malam ditambahi lailan. Untuk apa ya? Dzarfuz zaman ini adalah untuk menandakan betapa cepatnya perjalanan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bahkan di Arab mah miang sore amsa, miange esuk asbaha, rada awan adha. Beda. Bahkan kita kan miang bae ora, esuk ya miang, awan ya miang. Miang sote bakal duwe tujuan, bakal laka tujuane merad. Iya kan, merad berarti ora duwe tujuan. Bakal Kanjeng Nabi mah jelas tujuannya, makanya gak Isra Mi'raj. Bakal kita Isra Merad karena tujuannya ora jelas. Jadi wong Jawa juga hebat lah, iya kan? Nah, iya, bakal tujuannya jelas mangkat miang, bak ora jelas merad, iya kan? Nah, iya, bakal balik assalamualaikum ana permisi ini arane balik, bakal bludus bae arane mantong. Jadi bahasa Jawa kan bahasa yang paling antik ya. Nah, iya, anda bahasa biasa, anda bahasa kasar, iya kan? Lah ya iya, bakal bahasa biasa kan sira memangan bae, bakal lagi dugal bebatuk metune. Lah ya iya lah, makanya kenapa ketika Isra Mi'raj muncul di Indonesia, sejarah Isra Mi'raj itu kok nggak aneh ya, karena wong Jawa sudah terbiasa dengan hal itu. Apa maning ana lakon wayange, ana tembangane kan jelas gambarane wong urip ning alam dunya lir umpama dalang sing lagi cerita lakadaya langka upaya terserah dalang sing duwe kuasa. Wis kita mah tinggal karing lakon. Baka wayai sugi mah sugi mangsa burung. Iya le. Wis kari kerutuk bae jalanaken. Nang bene jakang kita sembayang bae, puasa bae, angger melarat. Lah bokat bagusnya dadi wong melarat. Oh, sampean mah ngacung dadi wong melarat sih bagus. Lah mengapa tidak? Wong buktine donge melarat mari main je. Main beli mabok, beli anak organ ya beli melunya ber beli gablek duit sih. Ini berarti kan memang bagusnya jadi wong melarat. Yang jadi wong suki kudu durung tentu bagus. Oh ya, tapi jakang enak, jaga enak sote jare sampean sing delengaken. Enak wong dadi kuwu aja dodoke ning ngarep, suguhane kedang, anu jak kita mendodoke ning nguri dibalang-balangaken bae. Ya jare sampean sing delengaken takon sing dadi kuwune mblenger ndas. Nah, maune mah bayangane mah dadi kuwu enak, bayangane lagi durung dadi, donge dadi pet-petan ndas ki. Wis arep-arep ae gak, arep-arep ae kapan berangkat dadi kubu kini. Lah ya iya, itu perangsane dah. Ya tapi jekang dana anggaran tuh miliaran gana trep-trepe ning kono. Apa perangsane bakal mudun duit semiliar terus digondol kabeh? Oh, dikampleng ndase suruh ukurane ka. Begitu dana mudun sekian miliar kanggo pembangunan sekian, kanggo pemberdayaan sekian, kanggo gaji pamong sekian, dheweke modal kita mentikin. Dalam makane sakane sampeyan enak-enak jare sampeyan sing ndelengaken. Pamong katone gagah-gagah jer tulis dah wis gah. Nah wis nglakoni dhewek kitane. Lah ya iya, wong ibarate bakal wong dadi pamong dadi ning desa ku ibarate wong memangan ku goreng dodo. Mangan apa jakang? Lamprakan. Lengkam, buruk lengkam. Permen sing bundur gede. Iya, kelingan. Ya iya, lu apa sih Kang? Ya wis dipangan ki harap dileketelaken ki. Ari dilepeaken ana manis-manis itu kah. Eman siapa tahu 3 bulan sepisan kakun. Nah makane sing aran enak blenak yung kader kah. Enak iku jare sampeyan sing ndelengaken, jare sing lakoni durung tentu. Malah kadang-kadang tak pikiri kita enak dadi wong melarat sih. Enak leban di distrok. Begitu anak acara ya Rajaban peringatan Isra Mi'raj Nabi, panitia mupuki segunung sari. Akhirnya anak wong melarat orang nyumbang, geger beli. Geger beli. Geger apa? Lah wong melarat sih boro-boro nggo nyumbang. Panitia ngomong beli. Ya kan maklumi ya aja boro-boro nggo nyumbang jekun mah nggo mangan baik. Akhirnya dadi kandhane wong beli. Beli yang melarat. Tapi serok tingkatnya kubu ora nyumbang, apa beli geger jakat. Kubu nyumbang ya 10.000 cret bae aja sirah. Lah makane wis melarat baikku. Lah ya iya bakal wong melarat mau digegeraken. Serok wakaji dunyane akeh sawahe amba donge dipupuk ngupayi 10.000, apa beli ngomong panitia? Kaji apa je kaja konon. Wong kaji je ngupayi cret bae. Iya. Wong melarat dikandakna beli. Makane wis melarat bae wa. Ora nyumbang ora masalah di kamakater. Dong bene cekang wong melarat sengsara lebandine. Bakal wong sugi mah bahagia, apa pasti bakal wong sugi bahagia? Durung tentu juga. Bokat beli ngandel ayo dolan mana? Rumah sakit MM kah? Iya kan? Rumah sakit Mitra ning kelas VVIP. Wong sugi ta wong melarat? Sugi ta melarat? Bahagia beli. Nangis bae jenggal dina. Malah sing ngakak-ngakak rombongannya cari ini dari ingkem nih kene. Iya, kaji sing dirawat ning rumah sakit Mitra. Ning kene kan rundingan mau sore encang jejak sukiki majeniliki makaji. Mumpung bocah pada libur di sekolah mingguku. Wong bene jemana kudu ado je kudu numpak mobil wis je patungan bae. Numpak help malarang, odong-odong 5.000-an gaji oli je sira. Iya. Akhirnya numpake odong rundingan gula kasih nangis gemuyu weh kunku kayak ngapa aja ya kaji ditiliki kita ke wus keberakan buah apa aja kuno iya aja apa mending sira aja bodor baik sira mah ya iya. Begitu esok mangkat niliki ning mobil apa ngenes kabeh apa ngakak-ngakak baik. Waduh, je yakin je sing ngarane mobil Pajero ku. Lah apa? Ya panas ya ning jaba yang ning jero jekin. Iya, dari mobil Pajero ku panas jaba panas jero wis mukanane di PP ora. Iya, mesine ngangar beli. Lah ya iya tapi sedih beli. Beli ngakak-ngakak bae sedalan-dalan. Ya iya, ana sing keblejog ya latahe beli kira-kira ora. Selama ari latah ku mong mondok-mondok aja ora. Lah ya iya, dadi sing melarat sing bahak sing sugih lagi iya beli. Iya begitu tekang rumah sakit digedog assalamualaikum waalaikumsalam kreot dibuka rombongannya cari ini daring kemecengir waras ji kaji ini. Lah, kajine nangis enak sira jeca, bagian melarat ga waras, maka jimalara dimpus. Jadi sing bahagia ki wong sugih ta wong melarat? Makanya wis melarat bae, Wak, bari bahagia. Wak kaji mah ditiliki ku nangis bae. Kaya dikane maning wong melarat niliki orang gawa apa-apa ngomong bae ilokeku. Wis karuan niliki nyewa odong-odong 5.000-an boro-boro nggo tuku jabur, ora ya. Wis kaya konon ku rewel kok si waras ji waras. Lu weru dirawat takone waras di kamar. Waras mah balik gua. Wis di kamu wis karuan orang gawa apa-apa ngomong bae. Oh, si sing siji ini memejeti apa ji sing dirasa? Sing kerasa apa ji, sesek tah, lara tah? Ya wong lara ya kerasa kabeh wa. Suwe-suwene kajine mau neng ngenes kedadine dugal nang takon bae sih. Oh, kira gerayang maning apa ji sing dirasa? Yang buje caje ora kerasa apa-apa, dasirane orang gawa apa-apa. Lamun gawa jeruk mah kerasa, mbu manis mbu kecut ke sira. Lah ya iya ya, kenapa? Yang kadang-kadang gula lan panjenengan sama membayangkan hidup itu kenikmatan, nggak ada. Hidup itu adalah ujian karena dunia ini adalah darul ibtila. Iya, rumah ujian, rumah cobaan. Bayangannya kita duwe laki gagah, ganteng, pinter, pakaiane, anak hartane, kebak pengen tuku sawah ketuku, pengen tuku mobil ketuku, rabine nurut, anake soleh soleh kabeh, anak anak ning dunia hayal. Iya, dalam kenyataan tidak ada. Bukan bilang resok takona. Musa jatuh atau takona ibu kubu be, mekonon beli. Ya ora. Ah, pengen kian beli sida dadine. Napa? Wah ya bayar pajak sih ora. Pajaknya kudu di lunas. Ya kenapa? Nah, maning tingkate kula lan panjenengan sami. Tingkate Kanjeng Nabi itu adalah kekasih Allah. Apa senjaluke gage dituruti? Ora, diteken dikit ning Gusti Allah. Bayangin wa, wis karuan ning Mekah akeh musuhe. Iya kan? Musuh beli pada wani. Kenapa? Karena masih duwe mamang kang arane Abu Thalib. Quraisy wong kafir Mekah macam-macam karo Nabi Muhammad, mamange sing mudun. Sampai ana wong kafir tertawa, wis stopen ponakan iraku. Serok pengen apa? Bokat pengen dadi raja tak dadekaken. Pengen harta benda engko tak kumpulaken. Pengen rabi ayo serok kari milih, asal ponakan ira mari nyebaraken Islam. Akhirnya Abu Thalib bawaran nih Nabi Muhammad. Muhammad, ada tawaran seperti itu. Apa jawab Kanjeng Nabi? Wallahi ya ami, demi Allah ya paman isun. Apa? Kalau saja srengenge ditaruh ning tangan tangan, wulan ning tangan kiwe, tidak akan berhenti untuk menyebarkan ajaran agama Allah Subhanahu. Kadang-kadang kita mikir apa uli srengenge ditaruh tang, wah ya sugi wa. Wong nguasai srengenge, wong arep mepe gapa kudu bayar ning kita. Wong srengenge tak gopek hiji. Apa beli sugi kita ke? Lah, yang pikiran yang kono mau apa joli yang gopek srengenge? Wah ya sugi ukurannya kah? Lah ya iya, gopek srengenge, gopek bulan, apa beli sugi? Sugi. Wong lagi gopek program be sugi. Sok lho, sok bae titenana wong sing gopeki program. Ana program kian, ora bayar, ora mudun program. Ya beli bu, aja kanda-kanda bu. Aja maning gopeki mesrengenge, gopeki program be bisa sugi. Lah ya iya begitulah. Anakin mah tegel-tegelan bae. Oh, beli ngusulakan beli dipai programnya. Bener yang Gunung Sari diali je programnya. Anak wo sok bae delengen. Lo ketemu bae, oh weruh kita mah. Jare siapa? Ya ana bae sing ngope weruh kita mah. Eh tak ngudis kana kanda karyang ka. Nah iya, jadi siapa yang melindungi Nabi pada waktu zamannya? Itu pamannya sendiri. Pas pada waktu Arab Isra Mi'raj ki, mamange ki ninggal dunia. Apa beli putok Nabi Muhammad? Ada. Backing kita hilang siji. Lah ya iya. Sekin backing hilang siji ya wis gentar beli. Wis begitu gentar, apalagi Nabi Muhammad bisa terhormat. Kenapa? Rabine ki saudagar besar. Maka saudagar ki akeh pawongane. Terus apa yang terjadi? Ternyata Siti Khadijah juga meninggal pada waktu itu. Di tahun yang sama, orang-orang yang melindungi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam semuanya diambil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ukurannya lamun wong Gunung Sari kesetres. Nabi Muhammad dia ora priwen kin ki Gusti. Priwen kin ki Gusti. Iya kan? Maka Allah memberikan hiburan kepada Muhammad. Muhammad, sira ki nabine kita, dudu nabine Abu Thalib. Dudu nabine Khadijah. Saya punya segala-galanya, jauh daripada itu semua. Maka diangkatakan Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, supaya apa? Linuriyahu min ayatina, supaya tahu akan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Kanjeng Nabi bagian katone sengsara, hidupnya damai. Kenapa? Karena dia tahu kekuasaan Allah Subhanahu. Tapi senajana Kanjeng Nabi weruh ning kekuasaan Gusti Allah, tapi tetep beli belaka, beli lok tetawa ning wong. Bakal sira pengen sugih, mene tak dongani kita. Apa makonon Nabi Muhammad? Ora, malah dukun anyar-anyaran sing makonon. Udah didukun, bakal sira pengen gopek ke dunya Rasul, mene ki wiridane kin sugi mangsa wurunga. Yang dewek sing dadi dukune be beli sugi-sugi. Kadang-kadang manusia makonon. Kanjeng-kanjeng Nabi tidak pernah menyatakan saya punya, ya berangkasnya Gusti Allah. Padahal lamun Kanjeng Nabi dedonga dipai beli? Dipai. Tapi ya beli makonon Nabi Muhammad. Wiridane solot, sembayange solot, mulai solot. Barang kita dah wiridan setengah tahun bae, emong mong sawah, pengennya gadok gitu. Gadok gede, dia pengennya nyemburi wong bae. Akhirnya lah wong sing disembur rabine dewek sing disembur suwe-suwe. Dah iya, pengennya sembar, sembur, sembar, sembur kaya ulah dumung. Oh, nenek warase beli bacine bae sirakin. Lah Nabi Muhammad, subhanallah, apa yang diajarkan oleh Nabi itu realistis. Realistis, bukan dunia hayal. Makanya Islam ngajarakan tentang keilmuan supaya apa? Supaya umat Islam menjadi umat-umat yang cerdas, umat yang mampu berpikir, umat yang mampu memposisikan dirinya di dalam kehidupan. Begitu hidup di dalam dunia demokrasi, ya berdemokrasi lah dengan baik. Kin calon ana telu, mana yang dipilih? Ya coba takon ning Gusti Allah, ya Allah, dari tiga calon presiden mana yang layak untuk bangsa Indonesia? Istikharah beli ilok mengkonon beli. Pokoknya masih ngupai duit ya tak cocok kita mah ya lah ya iya. Da akhirnya ya akhirnya kula lan panjenengan sami duwe wakil-wakil sing karepe. Nggih, itu kenapa? Ya kadroli tuku. Ini makanya makan, mbak urusannya karo duit kok nenek, ana wedus nyalon dewan karena duitnya akeh, ya bisa jadi wedus. Iya, lah ya iya. Kebo nyalon dewan karena bagi duitnya santer, ya akhirnya kebo dadi dewan, akhirnya akeh dewan sing dilangam, delongo, sing penting SCC wis. Iya, tidak pernah menyuarakan hati rakyat, tidak pernah menyuarakan kepentingan rakyat. Nah, iya, karena kuwu-kuwu kan lagi putak pikiran ke. Sawisi ana, ya kan pembangunan saluran air. Nah, kenapa? Karena sing dibangun nembe salurannya bae, pembuangannya mendi. Laut-laut priwe ini Gunung Sari ki ado sing laut ya ki, Pak. Oh, arep penglaut yang kok dikit, kitanya kaken banyu itu tambak ukurannya kah? Nggak bakal menglaut ku menti bakal beli mengarahan ku. Lah makan nih. Sampian rakyat mau tekan kono kader mikiraken nih kah? Lah ya iya, kader buang sampah belum ning kali. Kader gak kita dewek kampleng ndase kita dewek. Nah, bakal wong siji buang siji, bakal wong segunung Sari duduk 4.000, berarti 4.000 plastik kun. Lah akhirnya subhanallah, wah. Nah, sampeyan ning kene beli pati nemen, delengen wa ning Dadap, dalam satu minggu berapa ribu kubik sampah numpuk. Nah, ya itu pembuangan terakhir golongan kini ki awite makin pesen ning Gojek styrofoam dicemplung-cemplungaken. Iya. Lah ya iya. Ya kader siji je, Kang. Iya, wong siji siji, wong siji bakas 1000 wong. Dia ya hari ini 55 tahun yang lalu kita sempat ngomong apa yang saya omongkan, satu, akan ada masalah besar bab apa? Bab sampah. Dan sekarang terbukti wong bingung bagaimana membuang. Kenapa kita mikirnya membuang, tidak pernah bagaimana mengelola sampah? Oh, coba pikirakan mesin kan mau ya desa dewe, bakal sedesa dewe kan masa kuata, tapi bakal sekecamatan BUMDesa dikumpulkan 50 juta, 50 juta, 50 juta, berarti ada 10 desa 500 juta. Ada mesin apa untuk mengelola sampah? Ang BUMDesa mblegedeg kabeh sa Indramayu, mangka 50 jutaan 300 sekian dewaya remek jagat. Ya kenapa? Ya karena kula lan panjenengan sami tidak siap dengan dana sebesar itu. Pemuda di paidana cak 50 juta kelola delangap delangap, terus bari keris utang-utangakan, ya kaberan dengan lep lep nyaure beli. Halo, ada cengar cengir di kamu. Lah ya iya, kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena kita belum siap, ya kan? Wah, susah cari pekerjaan. Bukan susah cari kerjaan, kamunya yang belum siap mendapatkan pekerjaan. Ratusan lowongan kerja ning Dermayu, kenapa aja wong Gunung Sari lakasin mancing? Yang Gunung Sari ini kongkon ngelas beli bisa, peki komputer beli bisa, jadi kongkon apa? Lah ya iya, PT-PT nanti akan muncul di Indramayu, pabrik-pabrik muncul di Indramayu. Terus dak paling kita kan kuliah-kuliah kebluk, nggak bisa naik ke atas. Kenapa? Karena keilmuan kita belum mampu. Apa maning kongkon ngelas ning jero banyu, waduh, ngelas ning kuburan berarti pancal jebrot maning las-lasan Dermayu gitu. Lah ya iya, karena ilmunya. Makanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan keilmuan yang realistis. Diajarkan ilmu realistis, pikiran kita nek mengklenik maning. Ya kan, pengen bisa mabur, pengen sugi, duitnya teka dewek, ngayal kulku. Oh, tapi ana aja, Kang, wong ngraweng godong dadi duit. Ngan itu wong sakit dodo, tukang sulap kunku. Lah ya iya. Ya kenapa ya? Karena kula lan panjenengan sami bayangannya kan mono. Bakal kandane para wali. Apa sing ana ning pikiran? Sakti. Nggak pernah belajar keilmuannya para wali. Dulu para wali mengembangkan ilmu pertanian itu seperti apa. Dulu para wali mengajarkan tentang ilmu perdagangan itu seperti apa. Sehingga perdagangannya mampu menguasai seluruh dunia. Kenapa dulu Majapahit mampu menguasai 2/3 dunia? Kekuasaan Majapahit itu sampai dengan Madagaskar. Kerajaan maju. Ih, kok tempo sekian Indonesia diles-iles baik. Nah, ya karena kitanya belum siap untuk menerima kenyataan hidup. Sing dipikirakan zaman modern pengen bisa mabur, kliwat. Makanya hati-hati, wong sakti ku kalah karo wong berilmu. Ah, saja kan sok. Wong sakti bisa mabur hebat-hebat, tapi dewekan kan mabur. Dewekan beli. Bisa nyangking rabine. Repot. Tapi bakal wong berilmu bisa mabur, bisa. Sing mabur beli dewekan, sedesa bisa digawa. Kenapa? Karena gawe ini pesawat terbang. Wong sakti kalah karo wong berilmu. Ayo, wong berilmu jakang dodok ning kene bisa kanda aja karo wong Jakarta, telepati. Bisa langsung nyambung. Ya kun kudu wiridan puasane 40 dina, gak ari sukses, beli sukses awit maning. Cih, ya awit maning wiridan maning 40 dina. Begitu berhasil bisa kesuwen bakal wong berilmu, asal HP ne Android, kuotane kuat, serok video call karo siapa bae. Ora susah tapah. Lah ya iya, ya tapi itu juga perlu perlu. Tapi tujuannya apa? Tujuannya adalah mendekatkan diri kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa Taala. Karena Gunung Sari wis terkenal, mendi-mendi ku ana bae wong Gunung Sari. Wis pokoke ning kebuyutan tibek anak Gunung Sari, sapa kin? Iya. Ula ya kula kan kiyengan ora dolan-dolan unggal pesarian-pesarian. Ya kan sapa maning wilayah Cirebon. Gunung Tampo Mas Pedit ka anak Gunung Sari alamatnya. Tak deleng ning kuncine bukune ku an sampai tekang Pedite Banten. Tamu ning buku tamu tak deleng Indramayu Lebandi Gunung Sari maning coba. Ora tuh aduh Gunung Sari ngamprake. Lah ya iya. Lah sing ora ado-ado ya ana, ninggal gamba ya ana, malah lebene sing mimpin tahlilan ni lokak. Weruan bedol werung sing nonggonane laporan je. Laporan yang lapor. Lu kenapa sih? Ayo yang dulur dewek. Tetep dia bakal kula memang turunan Galagamba. Iya, sing gitar miti dudu, sing kakange gitar miti. Karena Kiai Khalil. Oh ya pantes ora pantes ora apa kon pinter-pinter yang masih semene. Lah iya kadang-kadang nyebutaken turunan minder dewek wong kaki buyute kula ku tapa brata ku slulup 40 dina. Orang gitu boro-boro slulup puasa Rojab ya kepokoh. Ya boleh? Nah ya iya makanya Rojab kudu semangat ngibadah. Kenapa? Karena biasane standar ibadah iku anane ning wulan Rojab. Baka wulan Rojabe solot, mana kakene ki solot terus. Tapi baka wulan Rojabe kendo, mana kakene ki ngemple, sok ditendi. Makanya belajar Rojab sing semangat. Rojabe sing semangat. Tapi amalan bagusnya nggak ada dasarnya. Hadis-hadis tentang Rojab itu rata-rata maudhu. Ya kan? Jadi udah berbuat baik saja, jangan menyandarkan kepada Nabi. Karena termasuk dongakan kan ini hadis Nabi. Telusurin kita bukan ternyata. Itu doanya para ulama. Boleh dipakai, silakan. Jangan menyandarkan kepada Nabi. Karena Rajab bagusnya kudu semangat. Supaya apa? Sya'bane semangat, Ramadane manakah kena semangat kabeh. Iya, jadi sok baik rasa kaket. Tapi bahkan yang bulan Januari, Februari, Maret, ngendi jangan standare, standare ning April. Masa jangan serok. Baka bulan April sampean gopeke duit awal sampai tekang akhir bulan, yakin manakah kene rezekine lancar. Tapi baka bulan April orang gopeke duit, hati-hati, sing sabar wis. Oh wis mentok. Wis standare sing kono. Nah makane wong Jawa bengen hebat-hebat. Begitu ndeleng tahun pira? Tahun 3. Tapi begitu ndeleng tahun 3, arep utang ki ndeleng wong. Mendi je utangen kono ditung. Anak tune 20, tahune 3, 23. Dibagi 6 18, sisa pira? Sisa 5. Oh, masa gablek duit sok diteni. Itu ka wong bengen subhanallah. Blados tamu arane kuwen, teka dina kuwen. Terus katon, terus oli duit bocokun. Sampai tekang jumlah duitnya berapa itu ada hitungannya. Waktu wong bengen, wong Jawa ilmune subhanallah. Iki tekang anak putune goblok-goblok coba. Iya. Yang Badan Meteorologi dan Geofisika BMKG itu meramalkan hujan. Besok terjadi hujan wilayah kian wilayah kian. Wong tua kula lan panjenengan sami duwe kitab arane Pranata Mangsa. Jadi ning kitab Pranata Mangsa wis ditung tahun jim awal udane ana semono. Wulan kuwen ana semono udan, wulan kin semene udan. Begitu ketiga udane tibane ning ndi? Kok dihitung ning wuku, kin wuku, kin wuku, kin wuku. Akhirnya udan. Berarti udan di dalam satu tahun ada sekian ratus. Wis dihitung setahun. Makanya wong bongen hebat ilmune, anak putune sing beli paham. Lah ya iya, malah ana wong hitung apa, hitang hitung hitang hitung, bari apa ditung, kabeh dina ku bagus. Iya bener, kabeh dina bagus bener. Ahad bagus, Senin, Selasa mung bagus jare sapa, blesak jare sapa. Kin kita harapan pada tandur, ya kan? Boto banyu kurebyek udan, bagus beli? Bagus. Yang sampeane wong tani, takon ini wong dagang es los, bagus? Lah ya iya, makanya butuh perhitungan itu. Nah, wong tua kula lan panjenengan semua wis duwe hitungan kune. Rumusnya ya rumusnya mau jima lutu patro enam lutu lima enam jiropat matu jilu. Kon ini karo ngitung kayak arane kita siapa. Oh, arane kin tambah karo tahun telu, 29 tambah telu 32, dibagi 6, jejek 30, sisa 2. Sok nggo PK 6 lemah dadi mas. Wis bakal wong lagi jaya dipriwekaken bega nanjak mangsa wurunga. Oh, udah konon rumusnya bagi 6 aran ditambah hitungan tahun dibagi 6, sisa 2 atau pas hitungane ning kono lagi jayane. Oh iya, sakane panitia jejeg iya jejeg mangsa wurunga kita nih 29 tahunnya telu 32, sisa 2, ya rapet dibuka tanggal 1 gentok tahunku. Lah ya iya lah, bakal lagi ya tetap saja ya, tapi itu kan ngului kersane Gusti Allah. Sekarang kalau sudah punya ilmunya, orang ngului kersa. Kenapa? Karena Allah menjadikan segala sesuatu sebagai pelajaran untuk manusia dengan hukum sebab dan akibat. Likulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Kalau sudah punya ilmu hukum sebab dan akibat itu bisa. Lah bakal wong ora duwe ilmune ya wong ora ketemu. Wong Gunung Sari dipain ndok bebek 500. Pilihan endi lanang endi wadon, ketemu beli? Dia beli yang ora duwe ilmu, tapi bakal sing biasa netesaken ndok, ketemu beli? Ketemu. Wadon. Lanang. Beli netes. Wadon kumpul satu sendok, begitu ditetesakan 98 wadon kabeh, berarti akurasi ilmunya 98%. Lah ya iya, tapi tetap sehebat apapun hitungan, apa yang terjadi adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya begitu kula ngandakaken, ya kan, kula ngendengaken kertas karo botol ya, lamun digeledakaken kuat endi? Kuat botol apa kuat kertas? Kuat botol. Kertas gampang hancur. Itu jawaban secara materi kan. Materi botol itu lebih kuat daripada kertas. Tapi bakal orang yang beriman, mana yang lebih kuat antara botol dengan kertas? Tetap dia akan menjawab, terserah sampean sing duwe. Bener kan? Siapa tahu bokat kita nih suki kira kobong botol kin. Kertas sing tekerawati, endi sing awet? Kertas. Iya kan? Karena kadang-kadang kita berpikir nggak bisa, itu yang kuat, itu yang bertahan. Jare siapa? Mana yang lebih kuat antara dinosaurus karo ayam? Kuat dinosaurus. Tapi hari ini siapa yang masih bertahan? Kalah beli dinosaurus. Kenapa? Karena Allah menghendaki dinosaurus itu musnah. Allah menghendaki ayam tetap ada meskipun ayam itu lemah. Iya kan? Sing ngarane ayam beli ilok rapat, bagaimana mempertahankan populasi? Ilok beli rapat. Beli ilok. Tapi masih ana beli ayam. Lamuk sing ditepak be mati, sampai sekian masih ana. Nyamuk itu makhluk kuat apa makhluk lemah? Makhluk lemah, tapi Allah menghendaki nyamuk tetap bertahan, masih ana beli? Malah dinosaurus wa, sing ditembake angel, dipatenane ternyata pada entok. Disitulah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sampean jangan pernah putus asa. Bisa jadi dalam maning Gusti Allah ngangkat derajatnya sampean. Wis amine bae dikit sing gampang. Diangkatnya masuwe sampean kiyongan. Lah ya sami ini dikit sing anteng. Ya kenapa? Ya karena ketika Allah Subhanahu wa taala menghendaki sesuatu, enggak ada yang lama. Ya kan, komengke sampean bi sugih. Kalau Allah menghendaki, mengapa tidak? Mungkin enggak? Sangat mungkin sekali. Mung Gusti Allah durung pengen sampean sugih. Konene blagah. Wong melarat be sombonge dadi jora. Pai sugih maning yen beli medeteng kaya ngapa sampean iki. Aduh, utang bang tinan kebak bengkel wong dicobraki kabeh surah. Lah ya iya, jadi Allah selalu memberikan yang terbaik, termasuk pelajaran besar yang diberikan dalam sejarah Isra Mi'raj Rasulullah, betapa Kanjeng Nabi sing dadi kekasih Gusti Allah bega subhanallah ning akal menusa sengsarane beli kira kira, tapi Kanjeng Nabi ngerasa sengsara beli tetap tersenyum. Kenapa? Karena beliau yakin semua sudah diatur ning Gusti Allah. Makanya bakal sampean yakin kabeh wis diatur Gusti Allah, wis wa uripku bahagia. Ndeleng tangga oli BLT ki gemuyu, alhamdulillah ya Allah, ternyata tangga dewek sing oli. Ora apa-apa kita ora oli ga kadar kita masih anak duit kan, malah mun ora oli arep dadi apa? Adem li pikirannya, adem, weruh kuasane Gusti Allah. Barang sing ora weruh kuasane Gusti Allah bakal beli mencu-mencu surah kukurane ka. Begitu ndeleng tangga arep oli bantuan, iya kuwen maning kuwen sing oli ka. Kita mah awit bengen rilok oli bantuan kok. Lah kesiri ya kenapa? Ya karena ora weruh sing bagi rezekiku Gusti. Sampean mah prangsane sing bagi rezekiku kuwu, prangsane ku kuwu mah ora weruh-weruh, iya kan? Lho masa aja kuwu ora weruh, takoni kuwune data 2015 tau ditokna sekian. Ah, begitu dongol metu akeh mati ora lis. Nah iya, coreti, coreti, coreti. Begitu dicoret kian melarat dianjingaken, kian melarat dianjingaken. Yang durung rezekine dianjingna hilang maning ngaran kun. Ayo serap. Wis paham data kun ku kader. Bakal rezekine menyangkol laran kuwa. Sing dudu rezekine labas maning. Iya ble. Bakal rezekine mah turu bening omah digedhog. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa jete? Iki kartune kari ngalap. Ya ble. Lah yang wis rezekine mah. Mbak kedudu rezekine mah marak mengkuwu, marak mengcamat, ngubang, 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 ngubang. Waya dikuclak maning pos. Nah makanya kalau orang itu sudah paham semua adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala, urip beli bakal susah. Adem. Toh kader kabeh sing ngatur Gusti, kita menusa tinggal kari derma nglakoni, lakonana bae sing bener. Jangan melihat kebahagiaan orang lain, karena yang kau lihat bahagia kadang-kadang hatinya itu menangis. Nah ya iya, ning Facebook mah postang posting postang posting, bakal dewe kan mengenos ya. Nah ya iya, tidak semua orang yang kita lihat bahagia mereka sungguh-sungguh bahagia. Justru kadang-kadang kita lebih berbahagia daripada mereka. Makanya banyak-banyaklah bersyukur, akan ngibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Yakin kader kita mah wayange Gusti Allah, tapi begitu dalang menyatakan cungkring dadi raja, dadi raja. Siapa tahu waya Marian dironcot maning garajane kok. Ya ketangguhan sih ora. Ternyata hebatnya cungkring diranjingi beli. Bisa jadi kaki buyute kula lan panjenengan sami suatu saat ngeranjing maning. Wah, mustahil ya Kang, mustahil, mustahil apa? Bagi Allah nggak ada yang mustahil. Ngono mah ilok ngwatesi kekuasaane Gusti Allah. Aja njaluk ning kuburan, ora bisa apa-apa. Emang Gusti Allah beli kuasa bakal wong wis ning jero kuburan? Kuasa beli Gusti Allah? Lamun dadekaken wong sing kuburan bisa nulungi anak putu maning, mungkin enggak? Aja ilok ngwatesi kekuasaane Gusti Allah. Ngono mah kaya pantar ya karo Gusti Allah. Gusti Allah beli-beli enggak ada yang tidak bisa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah mah apa bae bisa. Jadi sing apa bae bisa ku Gusti Allah. Kadang-kadang ya itu ya bakal duit duit mah apa be bisa, jare siapa? Duit duit apa be bisa? Bukti ini duitnya pirang-pirang, wis daftar, kari mangkatnya bisa truk, ayo mangkat beli serok. Berarti bisa apa-apa beli? Iya beli. Sing bisa apa-apa ku Gusti Allah. Wong ora ya ora mbok ketemu mangkat umroh bae. Mungkin enggak? Enggak ada yang tidak mungkin. Kita dewek umroh sing ngendi dalan. Tiku keligane, Kang, tolong dampingi jamaah untuk umroh. Ya alhamdulillah Februari awal mangkat. Nah iya, bokat wong Gunung Sari ana pengen mangkat barengan karo kita aja. Bulan apa aja, Kang? Kula mangkat maning bulan Agustus. Ana sing 9 dina, ana sing 12 dina. Kuno aja, Kang, iya. Berapa aja, Kang? Yang kon nunggu naik turunnya dolar. Sementara yang 9 hari itu 31 juta. Itu di luar paspor. Enggak tarik, ya wis kari marek mah. Ora bukan nenek ya bareng karo kula umroh ning kana. Oh, tak todok-todokaken. Ya kan? Ngin gena yang kene, kin gena yang kene. Oh, wiridan ngendi aja, Kang? Maka wiridan sing pengen anteng ning Madinah. Kenapa? Karena pasti tempatnya Kanjeng Nabi, sahabatnya Kanjeng Nabi. Bahkan yang Mekah, hati-hati. Wah, bokat wiridan yang omahe Abu Jahal. Ya Nabi, ya omahe Abu Jahal kan pinggiran Ka'bah. Warung Ka'bah wis dibongkari kabeh ora. Nah ya iya, awas bokat ketemu karo omahe Abu Lahab, wiridan yang kono ilu ilu ilu. Ternyata sing diwiridi omahe Abu Lahab. Oh, lah ya iya. Nah kan ya makanya kula alon panjenengan sampai belajar. Bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin, maka belajarlah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu. Makanya oleh-oleh Islam Mi'raj Kanjeng Nabi adalah cara untuk menjadikan kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Caranya apa? Salat kang limang waktu. Itu langkah percepatan umat Islam di saat umat lain pengen ilmu kin kudu tapa semene dinang, lakonane semene tahun, bakal wong Islam beli kudu metaunan, asal sholat jejeg. Belajar ilmu kejawen bengen puluhan tahun, puluhan tahun sampai 20 tahun, ana sing 30. Kenapa? Beli bari sholat. Sok belajar ilmu kejawen sholatnya ajeg, gelis gelis. Mulai dewek mung 5 dina belajar hitungan jima lutu patronem luku. Mami tekang bakal ngater pengantin, mendi kang mangkate? Bulan apa? Mulud, sura bala mulud bloli mangkat ngetan. Sili mulud, Jumadil awal, Jumadil akhir bloli mangkat ngidul. Rajab roa puasa bloli mangkat ngulon. Sawal kapit rayagung bloli mangkat ngalor. Apa kuen arane jati ngarang. Saja awal belajar sakane ka. Belajar ilmu kin kuliah ke duit tukurane ka. Apa aja kang oli duit sing ndi? Bahkan wong ngajatan kamar, Kang, kita ku arep hajatan, Kang, bagusnya ku tanggal pira, bulan apa? Dikane pengennya bulan kon wis me tanggal kin be pukat ya, Kang, tanggal kin kin mabalung nenem, baka balung nenem kualangan. Oh, kuno ya, Kang, jadi bolong nenem ku beli kanggo dudu beli kanggo dudu nganggo wong hajatan kanggo apa, baka dika arep masang rajek ngemeta balung nenem. Oh, saja aw diwara belajar kok ilmu kin ginekakna duit kok nenek. Nah ya iya, ana wong kehilangan ditung tanggal pira ilange, tanggal sekian ditung. Gak priben sih, Kang? Ya kan bengen kan dua hitungan, tik bernik trondol hitungan bro. Bakat tik bocah anyar si nyolong kok. Iya, bernik wis rada pinter nyolong iki. Trondol wis angel gulatane mangsa ketemu priben beka. Wis trondol dah jagone, wis arep dadi jagoan nyolong gitu. Nah, itu wong bengen subhanallah, waduh hitungan kabeh. Wong hajatan tanggal pira ditung, tu ka pak sari, tu tutur-tutur, pak pasia, ka kalabendo, sa salamat, ri rizki. Makanya gemete tanggal 5, tanggal 9, tanggal 10. Oh ya iya, hitungan mono. Lamun ngemet tanggal 11 ya, Kang, hitungannya kutu konene hajatane ki dadi tutur-tutur kandhane wong. Sing hajatan wong sugi berkate delengen, ih nyeret beku ora. Biasanya ku tanggal 1 serok didenana. Nah ya iya, sampai tekang bengen kula dadi pamong ku dihitung, tak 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 tak, ngana hajatan dina kuwen, tak, ngendi cekang jagane kono, apa keributan antara jam 10 jam 11, ana keributan yang kono, ngendi lor kidul, ana kabeh. Sakane begitu ribut, standby ning kono. Kenapa? Wis dihitung ribut lebakin ke. Bakal ributnya jam semene, jor. Napa? Bocah lembut. Tapi bakal ribut jam semene. Apa? Saat Ijroil, ana metu getih lebak kono. Oh, wah, wow, priben. Ya itu ilmu yang hari ini kita anak cucu melupakan ilmu itu. Padahal itu ilmu hebat saking wong tua kula lan panjenengan sami, tapi kita lebih percaya kepada ilmunya orang lain daripada ilmunya wong tua dewek. Akhirnya keilmuan wong tua dewek tidak dipelajari oleh kita anak cucunya, makanya kula lan panjenengan sami terbengkalai dalam kehidupan, naudzubillah summa naudzubillah min dalik. Maka muga-mugia kelawan ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki, kula lan panjenengan sami bisa eling, bisa sadar kembali ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وارض الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بجاه سيد البرهان إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، افتح علينا بالقرآن العظيم، افتح علينا بالقرآن العظيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak Ibu undangan yang saya hormati, demikianlah tausiah ceramah agama yang disampaikan oleh Bapak G Haji Hasan Wahyudin. Mudah-mudahan dapat dimengerti, dipahami serta dijalankan oleh kita semua. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kami selaku pembawa acara dari awal sampai akhir, apabila ada kekurangan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.